Rong dawuh man. Hei. Ha ha. Hei hei. Ha ha. Hei hei. Oh. Hei.
Laraning paseban coba Bindara bengkang samudra Obra busananing wadya tetindhing praprawira Regyana Patih Sudira Didem kang sami sumewa Wit latalah Paman Sengkuni ingkang sampun medal ing Jawi Kula satriya Banjarjuna pun dursasa hanyadong warati Paman Sengkuni ingkang sampun medal ing Jaba Kula Dursasana nyadong marta Paman Sengkunar ingkang sampun medal ing latar Dursasana nyadong kabar kados pundi ingkang dipun rembug wonten setinggil negari Ngamarta saksamunipun Paman Bati Harya Sengkuni sampun kepareng rawuh sarimbit kalian Kakang Prabu Baladewa kang sarta bapa panembaning Saka Lima Pandhita Dursasana nyadong dawuh Paman Dalah kados pundi Kados pundi kabaripun pacewakan kula pun dulma gati nyadong kabar kados pundi kabaripun wonten pendhapi agung negari Ngamarta kados pundi Cengkuni kados pundi kabaripun Kula satriya tirta tinalang pun karta marmanca madhong dawuh Paman kula Ratu Sindhu pun Jaya Jatra tu madhong dawuh Paman kula surtai ngadhong dawuh Paman kula pun swatama ngadhong dawuh Paman Iya, dina iki kabeh para Kurawa kang wis manunggal kang sarta tetunggalan. Angka sepisan rungokno, angka loro gatekno, angka telu nglakonana. Dina iki sing pirembakan kang mapan ana ing negara Ngamarta, aku wis kelakon prapta ana negara Ngamarta sarimbit kelawan sinuwuning Mandura Prabu Baladewa kelawan Kakang Wakning Gondel Saka Lima. Saperlu nyilih wujude jimat Jamus Kalimasada kinarya usada negara Ngastina kang dina iki lagi ketaman pagebluk Mayangkara larang sandang tuwin pangan pirembukan durung rampung dilalah ana babak anglayoni jujul Hanusuli ya kuwi tekane Petruk Kantong Bolong kelawan adine ya kuwi Bagong Petruk lan Bagong duweni sedya napa Man Petruk lan Bagong tinemune ya duweni karep kang padha ya kuwi bakale nyilih wujude jimat Jamus Kalimasada. Petruk lan Bagong nyilih jimat Jamus Kalimasada arep kinarya bapakne ya kuwi Semar Badranaya anggone bakal duweni niat ya kuwi niate Semar bakale bangun desa. Iki mungguh panemune Patih Sengkuni wis termasuk gagasan sing ora tinemu ing nalar. Semar ki sapa? Semar ki wong boga sampir. Semar ki kere munggah bali wong kere gedibal 17. Yen tanpa ana lelabuhane para Pandhawa, Punakawan iki ora mungkin dadi wong sing kopen, ora mungkin dadi wong sing mulya. Ragat saka ngendi, Punakawan ki wong kere, Punakawan ki wong melarat. Lah kok arep duweni gagasan, arep duweni gegayuhan Semar bakal bangun desa. Iki wis ora tinemu ing nalar, langka tinemu ing rasa. Makaten Paman, iya pancen bener. Tegese kang mangkono Dursasana, Petruk Kantong Bolong, kang sarta Bagong dadi pepalang anggone bakal para Kurawa bakal nyilih wujude jimat Jamus Kalimasada. Mengki riyin kula tak takon Man, takon apa Dursasana? Ngastina ketaman pagebluk Mayangkara larang sandang larang pangan. Mila lumantar Koko Prabu Baladewa Kurawa golek silian. Kurawa golek ampilan wujudipun Jamus Kalimasada. Pancen bener, kula niki nggih wong Ngastina. Kasatriyan kula Banjarjunut niku ke bawah wilayah Ngastina. Ning kula rasa-rasake Ngastina niku mboten kenging napa-napa Man. Ora enek pagebluk Mayangkara, ora ana wabah, ora ana rubeda. Sandang kang sarta pangan regane iki ya tinemu ing nalar. Lah kok sampean ngomong nyilih jimat Jamus Kalimasada arep nggo ngusadani panandange.
negara Ngastina kamangka Ngastina niku mboten kenek ngopo-nopo man. Dursasana meneng cangkemmu aja banter-banter. Iki janjane reka dayane Patih Sengguni sanggit rungsite Patih Sengguni. Tri Candra Kawuri utawa 3 wulan kepungkur aku kepengin golek cara murih ringkihe para Pandhawa. Piye carane Patih Sengguni? Aku nyebar preman bayaran. Ning tinemune malah gagar wigar datanpa karya. Konangan karo peranaan Pandhawa, preman bayaran digasak dipateni karo peranaan Pandhawa. Pandhawa yen kepengin mati, Pandhawa yen kepengin ringkih, ndak kenek dicara kasar. Carane Patih Sengguni ngerangkul wong-wong sing dipercaya karo Pandhawa. Lah, wong mau sapa? Ya kuwi ora ana liya Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Pandhawa ki yen karo Prabu Baladewa wis percaya nganti mbalung sungsum. Mula janjane arep nyilih ampilan Jimat Jamus Kalimasada ki ora kok kanggo nambani Ngastina ora. Ning apa? Jimat Jamus Kalimasada yen wis diwenehke karo Prabu Baladewa, njut digawa ning Ngastina tegese Pandhawa wis kelangan kawibawan. Merga Jimat Jamus Kalimasada kuwi lambange kawibawan negara Ngamarta. Mujudake prasimbol kawibawane negara Ngamarta, kawibawane para Pandhawa. Yen Kalimasada ilang tegese Ngamarta kang sarta para Pandhawane wis kelangan dasare negara. Dadi nyilih Kalimasada ki ndak kanggo nambani wong-wong negara Ngastina ora, ning kanggo apa? Golek ringke para Pandhawa kanthi pancatan ngerangkul wong sing dipercaya Pandhawa ya kuwi Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Weh, adalah. Bola-bali wong lecet iki ora kaya Sengguni. Bola-bali wong nek ora ngapusi jenengan niku sedina nek mboten ngapusi lambe jenengan apa mboten gudiken to, Man. Kok iso wae golek cara. Iki yen ana penake kabeh Kurawa melu ngrasake. Lah timbang Kalimasada disilih Semar, Semar gawe ontran-ontran bakal mbangun desa ragat kondi jajan. Lho ampun nyepelekke Semar lho, Semar niku ambak ketoke tata lair di Sawang Mongkere. Niku panjelmane Sang Hyang Ismaya. Dewa sing anyalira titah, gitu. Dewa kang asarira manungsa. Nggih Semar iku ampun nyepelekke kali Semar, Semar niku disenengi kali wong akeh. Buktine napa? Jenengan dolan teng desa-desa, jenengan dolan teng gunung-gunung. Ning omahe wong iki mesti do dicenteli gambare Semar. Ning kula mboten tumon wiwit riyen nganti sakniki. Wong nempelke gambar Sengguni ning omahe wong niku kula mboten tumon. Cangkemmu menengo asu. Ora sanguman-uman. Pamane kok padake Semar ora level ya. Ora level lah nyatane Purwodadi kutane sing dadi bukti lan kenyataane, Wong niku luwih seneng Semar timbang Sengguni. Nggih napa nggih? Lho niku bola kula kabeh sak sombron niku cangkemmu iki. Wis ndak sambas ngono. Satama kula wonten dawuh muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Dina iki kirapna Wadyabala Kurawa nutuka Bendhe Beri minangka tandha budale Wadyabala. Petruk dadi pepalang, Petruk Bagong dadi alangan nggone para Kurawa golek ringkihe para Pandhawa kanthi cara Petruk lan Bagong madha karep arep nyilih Jimat Jamus Kalimasada. Mula Kurawa disawegakne pisan dandan kaping pindho mlumpuk kaping 3 kabodolake. Budalan kaya padatan Satawa lho niki amit madal pasilan pawan. Kumrekang bala lumares budaling pro wadya Saka
Hei,
Yo, maju. Nah. Yo. Hey! Hi! Ah! Hi! Ah! Hi! Ho, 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 ho. Hey!
Becah. Ridho mawur mangawawur-wurohan pengaraning ajurit gong maguru kongso tetekaya butula para pangri ing turangga hesti miwang dwaja kang kegeter ora kata ingkang dwaja Duaja lelayu sepit Dik Bagong piye Truk sajake iki mengko kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan maknane piye Truk kae sawangen Gong ana gendera ku mlebet ing akasa kae gendera warnane abang ana gambare ndas Banaspati kae cetha ngeglo tanpa warana kae wadyabala saka negara Ngastina ilahane iya ki Truk lah kae arep donya ngendi ya Truk arep mrene goleki sapa ayo goleki aku masalahe apa ngono lho kok iso ngono iki sajake ora narimakake ana setinggil negara Ngamarta sinuwun Mandura nalika tak uman-uman satemah kongkonan Kurawa arep ngeroyok aku iki kepiye ya Gong apane piye to arep sektiya kaya ngapa yen wong siji musuh wong pirang-pirang iki mengko mesti bakale aku kentekan tenaga wekasane ora wurunga iki mengko mesti bakale Petruk bakal tumekaning pati. Yen aku mati piye ya, Gong? Dikubur no. Modine ya wis siap kok. Kowe iki mbok goleki solusi ngono lho kok. Lah nyatane ya arep piye nek ora ning ngono, Gong. Tanggunganku iki isih akeh. Ngene iki aku malih kelingan karo wong Kendali Sada sing jenenge si Anoman. Biyen Anoman tau kandha karo aku, Truk. Besok yen aku mulya aja kuwatir. Aku ora bakal lali karo sing dadi lelabuhanmu. Ayo. Saking gedene lehmu labuh menyang aku, Truk Seksenana. Sok sawanci-wanci kowe kapengkok ing Pancabaya, aku sing bakal mbelani karo kowe. Engko kepepet-pepete kowe arep dipateni wong pirang-pirang, kowe ora usah nyeluk aku mesti bakal teko dhewe. Sing ngomong ngono kuwi sapa? Anoman. Lah ndi saiki? Lah ya kuwi. Nek nggur janji akeh tunggale. Ning sing penting kuwi bukti lan nyatane. Ngerti aku dihapusi Anoman kaya ngono biyen jaman cilikane pas isih jaman dadi munyuk. Wah, lah kok tak gecek ndase tenan. Sapa kuwi? Anoman. Ngono, Kamangka dheweke saiki iki dadi pendhita. Sipate pendhita lati pakarti kudu nyawiji yen iya ya iya, yen ora ya ora. Sabdane pendhita kuwi kaya sabdane Ratu Pindhawe Kresna ingkang tumetes glancang seta. Sayekte ora kena dibusak, sayekte ora kena den ilangi, ngono. Ngerti Anoman janji kaya ngono, bareng saiki ora ana bukti lan nyatane nalika jaman monyet jek cilik ngono kae. Wah, tenan tak bacok ndase tenan. Sapa kuwi? Anoman. Masane apa? Isane nggur janji tok tanpa ana menehi bukti apa-apa. Nek nggur janji Petruk ya iso. Nek bukti lan kenyataane ndi lho? Bacok ndase. Sapa? Anoman. Mbok dadi menungso ki aja ngrasani elek. Becik mulat sarira angrasa wani, becik introspeksi diri. Anyel kok, gething kok, pegel kok Petruk.
tanpa labuhane Petruk Anoman saiki ora iso urip mulya, Anoman saiki ora iso sukses. Iso nek nggur janji sane nggur nyangkem tok bacok ndase. Sapa kuwi? Anoman. Ngerti nek kedadiane koyo ngene Anoman cilikane nalika jek jaman cemong mbiyen wah kepruk ndase bablas nyawane. Sapa kuwi? Anoman. Sembah sungkem tangan bekti kula katur ndara. Ya wis tak tampa Bagong. Aduh Petruk iki edan tenan iki. Padha kirene kok. Truk. Ning guri enek dompet jiglak iki nggone sapa? Ayo denanggon aku. Pun dangu ndara. Wis. Iku ya omong wit mau-mau to. Mbok ngono kuwi nek enek Ndara Anoman iki kedhep nyang aku. Aku wis kedhep nyang kowe ngono kok. Lah aku ora ngerti, lah aku nggo kacamata ireng kok. Mangsane apa? Tak kira kowe mau nyembah pangabekti iki karo aku, nyembah pangabektimu kanggo aku. Padha kirene sembah-sembahan. Mangsane apa? Truk. Dalem, truk. Enten apa? Nyedak kene. Nyedak kene. Sok menungso kaya kowe iki nek mati sing bosok cangkeme sik. Ya di freezer no kowe. Kowe kapeng kok ing Pancabaya. Nggih kula kepepet. Kepepete apa? Perkara utangan? Mboten. Kowe arep ngopo? Kula badhe dikeroyok Kurawa. Kowe arep dikeroyok kalian para Kurawa, perkarane apa? Sinuwun Mandura Prabu Baladewa badhe ngambil wujuding jimat Jamus Kalimasada kalian sinuwun ngamarta Prabu Puntadewa kagem waluyane negari Ngastina. Kula nggih sowan, karep kula nggih padha badhe nyilih wujudipun jimat Jamus Kalimasada kinarya. Nuwun inggih Bapak anggenipun gadah gegayuhan badhe mbangun desa. Geger dredah minggahipun Pancabakah. Baladewa geger karo Petruk. Baladewa nek musuh Baladewa tok kula wani, kula mboten wedi. Ning masalahe Prabu Baladewa ngejak Kurawa sing semono kae. Kowe wedi karo Kurawa. Mboten kok kula wedi ning nek siji musuh wong pirang-pirang niku mesti kemawon Petruk badhe kentekan tenaga. Ora wunu kok Petruk bakal mati. Lah banjur kula nyuwun bantuan nggih Ndara. Kula mengke nek dikeroyok kalih Kurawa kados pundi nasibipun bojo kula sing ngelani aku kok. Sing ngelani aku. Kaya doyan karo ipene, ning bolong aku. Wong edan rumahku. Monggo nggih Ndara, kula nyuwun senjata pitulungan, kula nyuwun tombak kenceng kalian Paduka Ndara Anoman. Aku gelem nulungi karo kowe. Nggih, ning ana syarat-syaratane. Syaratipun menapa? Sing duwe perkara iki dudu Anoman ning Petruk karo Kurawa. Nggih, lajeng sing nantang ne Kurawa kudu kowe. Terus pundi? Sing nantang Kurawa kudu kowe. Mengko nek wis wayahe perang sing nandangi ben Anoman. Sing nantang kowe, sing perang Anoman. Oh kadung tak tantangne sampean mlayu. Kadung tak tantangne jenengan kabur. Ayo remo Petruk. Ora. Kowe sing nantangne, engko sing perang karo Kurawa ben aku. Oh kadung tak nyangne ora gelem bayar. Ya apa jane? Gelem ora nggih kersa tantangno Kurawa, Anoman sing ana mburimu. Oke, siap mangkat. Mangkat kau. Oke.
Sigra jancut gumregut ngembat watang ora basa mungsu tangkep jojo tangkep jojo kantaran bau sayekti Tingalena prapeng lampus sirna madyaning palugun sirna madyaning palugun iki sing tak goleki Petruk kantong bolong kowe Surtayu ora pangling karo aku ya ora pangling wae kowe sing wani gunem-gunemi nguman-ngumani Sinuwun Mandura Prabu Baladewa ana setinggil negara Ngamarta ing ngatasé kowe wong kere ngatasé kowe mlarat ninggal ing reh Katrapsilan ninggal ing reh Tatakrama ninggal ing reh Subasita miyang Yudanegara wani-wani madha karep karepe Sinuwun Mandura Prabu Baladewa ngerti ya Petruk Prabu Baladewa nyilih wujude jimat jamus Kalimasada kuwi arepe minangka dadi waluyane negara Ngastina kang dina saiki lagi ketaman wabah, lagi ketaman pagebluk Mayangkara. Anggepmu apa? Anggepmu wani-wani madha karep arepe nyilih jamus Kalimasada arep kok nggo bapakmu arepe mbangun desa. Anggepmu apa? Semar ki sapa? Semar ki wong pidak pedaraan. Gedibal 17 ibarate. Kowe ngenyek aku monggo Mas. Ning nek ngenyek karo bapakku dawa urusane. Kowe ngenyek Petruk saelek-elek ora apa-apa Mas. Lah bapakku sing ngukir jiwa ragaku. Kok mbok nyek-nyek aja to mbok nyek, aja to mbok cacat bapak. Bapake dilirik-kirik, kirike tak bleh. Tak bleh terus tak pangan. Anggepe apa? Kowe apa ora wedi karo para Kurawa? Kurawa ki ora sithik cacahe. Wong atusan ngruyuk kowe kelakon dadi emput kowe musuh karo para Kurawa. Tidak bisu. Anggepe apa? Tidak bisa. Apa wis dilehno? Ket biyen ya kuwi. Rumangsamu apa? Siji pesti loro jodoh telu wahyu papat derajat pangkat 5 donya wis kaasta dening Gusti kang murbeng dumadi. Petruk ora bakal mati. Ana tetembungan kowe ngerti kewan cacing wis didak molet apa neh Petruk kantong bolong kowe ora wedi kencan tenaga musuh karo para Kurawa sing semenake ora bakal wedi saiki ora wedi sesuk apa dene apa pati uripe menungsa cekel karo Surtayu Petruk ora bakal wedi penyebabe kowe ora wedi ki apa bengi iki lakone dudu matine Petruk paham ora kowe Petruk ora bakal mati wis tak dadi niate Petruk kantong bolong wajah itu fisabilillah wa angwalikum wa angfusikum ngerti ora artine kowe ngerti ndak artine ora ngerti wae Petruk murite Mudin Sombron iki man wengko mlayu ora aku ning ngurimu aja mlayu lho man cahe menteleng iya aku ning ngurimu Grenengan ning guri grenengan apa? Grenengan apa? Maksane apa? Petruk ora wedi. Kok grenengan ning guri dudu urusanmu. Anggepmu apa? Ayo, 100 bareng ambruk 1000 bareng maju. Weh lah dalah bocah wis bosen nyawang sorot ing srengenge wis jeleh ngemut lagi ning gulo. Kelakon mati dening Surtayu. Man wengko mlayu ora. Aja mlayu ya, Man. Wonge wis kerot-kerot lho, Man. Kowe siap-siap apa? Iya, tenang. Kowe iki ora sah ndembek-ndembek. Masamu apa? Kowe iki grenengan ora sah. Mangsaku sapa? Ora sah. Urung kok aku. Lho, ngenekno masamu. Kelakon tebah datamu melengsati kamu jotakon dosa ketiban tangane Anuman leang nyawamu. Mudyar wis Surtayu. Yo!
As. Oh. Andedel gayuh kekono Risang Ramandaya Patyana Yaksa Gungcang Prama namane welek katak sini jejagi jroning marih Mbadha kulam tanpa tuwa mina-mina Drajaladri mila gugu saben ari Mas miber panonku pating kalebyur layak Petruk gembelun dase tinemune jebul ana sing ndekengi ora pangling wanara kusika seta wanara tegese kethek kusika tegese werna seta tegese putih kethek warnane putih Anoman mong kendali sodo pancen bener Surtayu kowe ora usah melu-melu celeng boloten kebo latangen yen kepengin isih dawa umurmu hayuh mundura kukuten barisanmu ora usah goleki Petruk Anoman sing dadi musuhmu. Pernah apa karo Petruk? Dudu sanak, dudu kadang yen mati melu kelangan. Kukuten barisanmu. Yen ora kepengin jengkelang kuandamu dadi pakan gagak sing dadi batangmu. Etan-etanan kowe Anoman. Kowe pendhita kempong perot jambul uwanen mlakumu ora jejeg yen wis ora tinuwak kanggo teken. Lah kok arepe ngadepi para Kurawa sing semene mbani. Apa serep sing dadi nyawamu? Surtayu, ana paran. Kowe ngancam ngincim ngeden-ngedeni Anoman mbok kroyok. Saiki diwalik pitakone. Diwalik piye? Kurawa iso ngalahne Anoman iki dalange sapa? Tanggapane ning ndi? Bayarane pira? Ndi tak pengen rondoki ya apa? Hah? Iya kuwi. Lah iya, kowe ngerti ora Ratu Sekti Mandraguna pilih tanding sajroning ayuda jenenge Prabu Dasamuka. Ratu negara Ngalengka diraja biyen. Iya, kae Ratu Sekti Mandraguna. Tinatah mendat jinara menter pinaku bendal binedil jundil sing mateni sapa? Wong sing ning ngarep iki Anoman ya Senggono. Kowe aja ngeden-ngedeni aku to, Man. Aku malah kendho ngene iki. Aku ora ngeden-ngedeni ning wanti-wanti karo Surtayu. Ora bakal mundur, sumpahing prajurit ora bakal mundur yen durung dadi gotongan. Bagus. Wani arep Surtayu entek wedine karewanine. Yo. Gedhemu cilik dhuwurmu ndek kupat kapitu buntute ula tapangin kejero ke manuk beranjangan. Yen pancen pendhita sekti tanpa aji teguh, tanpa meguru, wateken aji copo mantramu. Wateken aji copo mantramu tumpang sutepiat tatameng sati kamu jotakon dosa. Awas. Hey. Hey. Ho. Ah. Ho. Hey. Bye. Oh. Ah. Hey. Hey. Wah. Oh. Hey. Hey, oh, oh, hey, ah, hey, wah, hey, wah, hey, oh.
Oh, baik. Wah. Mati aku. Oh, hey. Oh, hey. Oh. Hello. Ha, hey. Oh. Oh. Hey. Ah. Oh. Oh. Hey. Oh. Ah. Eh. Oh. Ah. Hey. Oh. Pas. Oh, jebol diamu anoman. No. Waya. Oh. Oh, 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 ah, oh. Ah. Oh, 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 yar, lo, os, oh. Hey, lo, oh, oh, oh. Ha. Hey. Ash! Huh! Hey! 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 What? Wah! Hey! Hey! Wah! Anoman Swatama ngecak pirang-pirang ladeni maju sak cindhil abangmu biangsa telek iki. Ho ha hi wah liang-liang abro. Hai ha hi wah ho ho hot wah lok ngompo.
Ho. Hey, ho, hey. Hey, ah, ah. Ho. Hey, ah. Hey. Pat. Wah. Ayo. Ho. Ho. Hey. Hốt ba hey ho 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 hốt ba wow Rananggana sontan endok den palangi petan kikre Dikdaya bareng mati tak cuti Setiaku jroning ati yen mati beliwan aku awit sun labuh bangsa hanjraharum asma saksi semprawira tama ah ho ora pangling bocah pringgodane Gatotkaca Jaya Jatra ora ana musuhmu kejaba mung aku ayo maju yen pengin jengkelang sing gene kuandamu bosen urip hey
O no ot I o no Amuk Sarawata Jayamrata berebutan aku. No. Tribala Dewa Narapati duwe Nareswara Kresna. Kalangkunging tresnane marang Dyah Panon Jinawi. Sajake Petruk wis bosen ngemut legining kula jeleh nyawang sora teng srengenge. Wani ngadepi Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Sing kula waneni dudu Baladewani. Ning sing kula waneni tumindak paduka ingkang sewenang-wenang. Ora nyawang wong pangkat apa wong melarat yen sing ngajeni sapadaning urip, Petruk ya bakal ngajeni. Ning yen sugiya kaya ngapa karo wong cilik suwiyah-wiyah, Petruk ora bakal mundur. Kowe ora wedi babar pisan musuh tanding lawan aku. Pati uripe menungsa menika ingkang asta purbane Gusti Kang Mahanasa. Serep nyawane Petruk. Mangketok saking Aji Jaya Kawijayan sampeyan. Mati saiki apa sesuk ndak anggap padha ae. Sapa bener bakal jejer, sapa salah bakal seleh. Trolong nenggala jengkelang oncat nyawa Petruk. Sida mateni Petruk apa ora? Bajiret iki nenggal aku nek ndi ya? Mau ketok tak cangking iki. Alah wis genah ceblok ning dalan iki mon. Ora ana nenggala tak tokne lugara sing bakal ngilangi nyawamu Petruk. Ayo. Iki arep gelut kok malah rebyek dhewe. Lugaraku ya ilang ya. Iki jane sing nyolong sapa? Alah wis genah nenggala karo lugaramu colong anakmu didol sak payu-payune kowe. Ketrawasan Baladewa kewirangan. Mundar kowe.
Bima wang-wang kunta kumpul patang gedhe sayang gongkara Gadani Rama Batmabit Ndara jadi pati Ndara iya Petruk leren ana anggonmu padha regejekan karo Koko Prabu Baladewa nyuwun pangapunten Ndara upami sinuwun Mandura mboten ngawiti Petruk inggih mboten badhe ngladeni aja padha nyalahke siji lan sijine kabeh keputusan babagan sapa kang disilihi wujude Jamus Kalimasada bakal diwedharke bendaramu Puntadewa nyebar godhongkara sabar sawetara ngestaken dawuh Ndara Kados pundi cethanipun Ndara? Ndara sinuwun Prabu Puntadewa, Petruk sakbubare panjenengan ingsun tapa brata maladihening mring Gusti Kang Maha Nasa ana wangsit kang ndak tampa wangsit mau awujud pitukon utawa syarat. Maknanipun kados pundi lho sinuwun? Ora ngemungake kuwi lan Koko Prabu Baladewa. Sapa wae bakal tak silihi wujude jimat Jamus Kalimasada lamun to bisa mujuti syarat ya kuwi wujude kembang kang aran Sekar Jatiwasesa. Sekar Jatiwasesa kapara nyata Petruk niki menawi mekaten kalilan kula nyuwun pamit badhe wangsul wonten Karangadempel saperlu matur dhateng Rama Semar babagan syarat wujuding kembang Jatiwasesa menika sinuwun. Iya sing ati-ati sing dadi lakumu Petruk. Selawase urip wiwit Jabang nganti Cerabang Werkudara durung nate krungu kembang kok jenenge kembang Jatiwasesa. Nyatane wangsit sing tak tampa mangkono Yayi. Wis ayo enggal bali ana praja. Sapa wae kang bisa mujuti kembang Jatiwasesa muga bisa andayani katentreman tumrap negara Ngamarta. Sarta dadi pancatan timbule Yayi Janaka kang sawetara suwe murca saka Ngamarta ngestoke dawuh mbarep kakangku. Ora mikir supaya datang aku citra. Kresna aku njaluk pambiyantumu Kresna.